bata perokat si Trisna pujon sewi satu set normal pak tu pak pak tu stay cuma kering porowat yo polo kepri ke suwaning pujogo tingkat dere atau pak jadi kali pun Badhe Boyong Dewi Songgelan Kang Ayur Panegasar Indah Sulistyo Doyayi Siruman Pemarapun Kakang Lira tak boyong ana ing kraton bakal tak mundhut karwa bakal tak cacekke permaisuri melu kakang ya di enggal soan marang ing daton kene ayo melu pun kakang boyong Dewi Sangga Langit hit oh hit ayo bareng-bareng sowanono ing kraton Slengkun manuk ramanut gelem ra gelem Dewi Sangga Langit ayo diboyong ning kraton kakang iya di Oh!
Koyok ngene lelakon biyen ngopo talita kok bisa ketemu yen pancen ditinggal lagi gawe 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 kelo ati sak lawase. Oh,
Alone.